Tim Penggerak Pemberdayaan Kesejahteraan Keluarga PKK Daerah Istimewa Yogyakarta tansah nindakaken sosialisasi lan ketahanan pangan masyarakat Salah pun, kan dicorong mengatakan pekawisan krio kangen tanaman pangan. Wakil Ketua Tim Penggerak Pemberdayaan Kesejahteraan Keluarga PKK Daerah Istimewa Yogyakarta, Gusti Kanjeng Bendoro Raden Ayu Atipati Pakualam, sesarengan kalian Dinas Kelautan dan Perikanan Sarto Poro Ibu, lindakan program ketahanan pangan berbasis masyarakat, utawi ketapang mas. Yang acara meriko, begitu pun akan winih tanaman pangan lan winih ulam ganti lelahanan di matang masyarakat. program ketapang Mas meniko member kalian program lumbung Mataraman ananging dipuntinndaken ing tataran ingkang langkung alit ingin meniko lingkungan keluarga ganti mau mengatakan pekawisan ingkang wonten kangge mudidaya manik warni tanaman pangan ing pengajap sakit nikelaken kemandirian pangan sanggo kuyung menopo ingkang dados programipun pemerintah mekaten palaporanipun Muhammad Ridwan